Oke, ini pada belanja Fabulous 18 in, 15 in, 10 in. Neng Sri Bawono Surya Musik. Surya Musik sembuh sing ndi pokoke enak lah wong. Kae powere Wisdom PA, PA 1.8. Proses ngangkat. Oh, iki kene, iki Sinar Mega teko Adiluwe Pring 1000. Suwun Mas. Atau Mas ya. Wis tekan kene iki padha blonjo sore-sore ini habis ngetesin power. Power wis duwe kan.